Sallallahu Muhammadin. Kiai niku sing terakhir niku ngajarke masyarakat khususnya wong awam kados kula jenengan niku sing terakhir niki Kiai Rakono rak ini niku mesti ngajarke kula jenengan salat berjamaah. Alhamdulillah. Bu. Salat jamaah niku ganjarane 17 napa setunggal, Bu? Bu. 17 napa setunggal? 17 nggih. Pak. 17 napa setunggal, Pak? Ya, 17 napa setunggal? 17 nggih. Lah, tiyang niku nuwun sewu. Tiyang niku nek milih 17 kali setunggal kok wong kuwi kok milih setunggal niku wong gendeng wong goblok. Bu. Yang gendeng apa yang goblok nek tiyang kok milih setunggal kali 17 kok milih setunggal itu yang gendeng apa yang goblok. Nah, nuwun sewu kula jenengan niku cedhak masjid, cedhak musala niki cedhak kiai nggih seneng karo kiai salat kok isih gelem ning omah ora gelem mangkat ning langgar niku malaikat ku nek ngarani kula jenengan niku wong goblok mergo napa dikei 17 kok malah setunggal naudzubillah min dzalik nggih mboten mila nuwun sewu malaikat niku zaman sakniki nek nyawang masjid putih-putih niku bingung mboten masjid niku kipase ana 10 lampune ya ana 10 sing jamaah namung 5 dimana kita Bu? Gangsal malaikat niku ngeten iki ana masjid gedhe kipase 10 lampune 10 piye to ki sing jamaah kok 5 kipas niku kipasi lampune di madani kipas malaikat jawab piye to ki ngoten. Nah mila kula jenengan kersane dunyane aman laut boten nerjang kampung mriki niku kula jenengan sing terakhir ampun lali salat berjamaah. Alhamdulillah mila Kanjeng Nabi tegas teng kitab Durratun Nasihin mandawama ala sholatil jamaati lam yusibhu faqrun fid dunya wal akhirah sing sapa wonge kula jenengan kok sregep salat jamaah senajan udan ricis senajan bedhek nyamber-nyamber senajan ana angin puting beliung krungu andang kok mangkat drana ning masjid utawa ning langgar kula jenengan senajan ora dadi mudin ora dadi lurah ngoten nggih mboten apa Bu dadi lurah mergo wong sing sregep salat jamaah niku ora bakal melarat dunya akhirat. Alhamdulillah. Lah kula ngeten iki dibatah kali wong-wong ngaru iki nek wong itu ora wajib jamaah ngoten. Wong itu apa bener wajib jamaah. Lha niku leres kula mboten, tapi mboten pantes lho. Niku leres tapi napa wau mboten pantes. Mbah Yai Ali Subhan pujian, Mbah Yai Masuri Niam imami jenengan malah tongkrong ngarep masjid, pinggir masjid dul masjid kan lucu toh mboten pantes keporo syukur begi kula jenengan nuwun sewu nglanggengke salat berjamaah. Alhamdulillah Allahumma amin ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi asyari wa darati akmatayati radati alaki ya
Pokoknya niku sing terakhir sregep apa Bu salat derajat. Nah, kalih maca sholawat kalih yaroh ning wong tuwani. Insyaallah kula jenengan nek enten masalah napa-napa niku langsung diparingi bantuan karo Gusti Allah. Allahumma amin. Pun sampun dipun tekan kono mboten sah. Butoke kalau jenengan niku asline dunya isine namung niku tok. Kuncine namung niku tok. Maca sholawat, maca napa wau tahlil. Ya roh kubur ning wong tuane, syukur ya roh ning para wali. Ngoten nggih. Nderek kiai, nderek salat berjamaah. Alhamdulillah. Mila jenengan enten masalah napa mawon niku jenengan sowane mboten kiai kono-kono. Sowane niku wonten kiai lokal mawon. Allahumma. Jenengan gede masalah apa mawon sowane teng Pak Yai Masruri, teng Pak Yai Subhan. Ngoten nggih Bu. Lah nek sowan aja wong tok ditapati Mbah Yai Subhan, Mbah Yai Masruri, rokae mereke apa? Ngoten. Ngoten nggih. Lah Pak Ali itu rokae mereke apa to? Kula rokae EC. Alhamdulillah. Rokok LC to kan. EC puter rokok LC. Rokok Mbah Yai iki. Kula kan nuwun sewu diparingi ngertos kali Mbah Yai Ali pokoke jam 12 ngantos jam 11. Niki gendeng pun jam 11. Kula mangke kapan-kapan kepanggih malih. Allahumma amin. Ngoten nggih. Dan iki kula mangke badhe suwan Sunan Kalijaga wis kula nderek ndongake jemaah mriki mugi-mugi sugih dunya sugih akhirat, mulya dunya mulya akhirat. Amin. Allahumma amin. Mugi-mugi hajatipun panjenengan sedaya diijabah Gusti Allah taala. Amin. Allahumma amin. Lah sing iki kok lho, kita ngajine jeluk wae sak jam. Ngoten to Bu. Lah jenengan nembe iki to ketemu kita ganteng. Alhamdulillah. Kok ganteng mangane to kan. Sing mau ganteng mangane pancen ganteng tenan. Alhamdulillah. Ngoten Mbak Yai iki. Ngapunten kathah nggih. Kula wau kesasar teng kidul lho Bu. Kula kita niku mriku ngitan ternyata niku nuwun sewu buntu. Ngoten.